Nyuwun sewu Mas, penonton sing kene kadhe nindak mengke sing atraksi. Nyuwun sewu Mas, iki kan iki marang iki atraksi menilang. Mundur iki Mas. Thank you.
Di sini apa? Di sini. Halo.
Ya Allah. Ning omah rene sing masakne mesane. Ayah ning kene cari uang ya. Dengi. Ya Allah. Mbak, digandeng orang lu, digandeng. Ngeternya Mbak Sute lho, Pak. Ngeternya Mbak Sute. Jangan kek, ayo, tenangan, ini sore. Ayo, ayo, ayo. Oh,